Pamireng sedaya, wilujeng kepanggih kalisasi mulud tanggal rolase, hari lahiripun jungjungan Nabi besar kula, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangga kula sami-sami muludan teng Gunung Jati, Cirebon.
nganti ke impi. Orang kuat nyandang rambut.
kan duka ngati-hati, tatak ramaya kang teliti, elinganing zaman saiki, yen ora teliti bakal belari. Yen ngomong aja dawa-dawa, wiswe oli Rusia, apa maning aku prawira, ora suwe bakal cilaka. Thank you.
bener ora kerja sebab ya oh nasib badan oh nasib najan bener oh nasib najan pinter oh nasib ya nasib oh nasib pinter ora munggah sebab ya.